ngertiya sifat pangeran kang wus nyipta gumelaring bumi langit yogur leh entuk deruk kok nek pas jagong ngono kae uga surya meka mendung isen-isene jagat kang supaya manungsa gelema syukur pancen iki nyun ngapunten pancen suarane rada lerek-lerek nduk. Tuh niki tanggapannya ora leren lho Mas. Nduk. Ora kok tanggapane ora leren wis saben nek kancane suarane serak ora stabil kok tok anggap ora leren. Lho siji iki mau loro aku digawe nguwong. digawe wong. Ketoke aku digawe nguwong. Suarane elek terus. Wis to sing kae ya. Katungkul mburu kadonyan satemah dolali mati nyemanggaken sareng kanca-kanca saking ngimpi iki monggo eling-eling pangimut-imut bone arep pemburi monggo Sripen lebihane merakat sempen kandas tupas wiragani hang lam-lame
karo jalan-jalan mrono ya tak ganti. Katur panjenengan Bapak Ibu para tamu kakung Meh Putri siketsaken monggo pun rabi kanthi sak siketsanipun lan kantun iki katur Bapak Ibu amurawuh sedaya cahya nggih. Ya. Gandes luwes wiragane anglam-lame agak sepet matu noras rontong tak gandeng malah niki sing kagungan kersa. Oh nggih, niki Mas Noval nggih. Noval lengkape sapa sik lali aku. Noval Abinaya DA. Noval Abinaya DA. DA. DA-ne napa? Artine napa Mbak Lina? Dari Abiu. Ini Noval. Unik ya Mas ya. Noval Abinaya dari Abiu. Lah terus jenengan dari mana? Dari rumah. Lah iya aku kan ya takut iki dari Abiu. Oh itu nama. Oh ya, asmanipun nama, lengkap Mas. niku. Wah. Nek kowe nama Dek niki Noval Abinaya dari Abiu. Kamu? Aku Deka. Apa kuwi? Dari Kismantoro. Deka dari Kismantoro. Kok terus Deka? Aku DJ. Apa Mas? Dari Jatisrono. Dari Jatisrono. Oh iya, bener. Terus disauri YB. YB. Yo Ben. Bacot kenjo. Luar biasa matur sembah nuwun pinarak lenggah sawetawis ngimpi sampun kepareng katur Bapak Ibu.